Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian Fiqh Sirah An-Nabawiyah kita lanjutkan. Kita memasuki poin keempat, jadi dari hal-hal yang bisa dipetik, hukum-hukum dan sebagainya dari peristiwa perang Tabuk. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rabi'u kaping 4 iku al-jizyatu pajak. Wa ahlul kitab lan ahlul kitab Yahudi Nasrani. Nanti disamakan juga Majusi. Bihadil ghazwah, ing dalam ikilah peperangan, dalilun utawi ono dalil ala masyru'iyati akhdhil jizyati, ing atase lehalnya pengambilan pajak min ahlil kitab saing ahlul kitab. Wa annahum lan satun ahlul kitab yang sudah membayar pajak iku yuhrazuna padha dijaga untuk ahlul kitab. Bidzalika lawan mengkonolah al jizyah akhdul jizyah, dijaga dima'ahum ing darah mereka, wa amwaluhum lan harta mereka. Jadi mereka sudah sebagai penduduk di negeri Islam dengan membayar pajak itu terjaga harta benda dan nyawa mereka, darah mereka. Ya tadi memang ada persyaratan, itu menjadi namanya kafir zimmi. Syaratnya tidak boleh melakukan pemurtadan terhadap orang-orang Islam. Jadi dia berdakwah untuk lingkungan mereka sendiri, sesama Kristiani. Orang yang sudah masuk Islam tidak boleh didakwai dia untuk masuk Kristen atau Yahudi. Kalau itu mereka lakukan, meskipun mereka yang bayar pajak, berubah menjadi kafir harbi. Bismillahirrahmanirrahim. Faqad ra'aita mangko temenus ningali sira anar Roma, saat orang-orang Romawi iku ikhtafau padha mumpet sapa Rom. Wa tafarraqu lan padha bercerai-berai sapa Rom. Ar-Rasulillah sange Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hainama wasala, semangsane wis tumuka sampai sapa Rasul ila Tabuka maring Tabuk. Setelah sampai ke Tabuk mereka bercerai-berai. Wajah lan sawanhu ing Nabi sapa Mutanassiratul Arabi, orang Arab yang jadi Nasrani. Fasalahu mongko padha gawe perdamaian ngono sapa Mutanassiratul Arab hu ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alal jizyati ing atase bayar pajak. Wa katabalan wis menulis sapa Rasul lahum kanggo Mutanassiratul Arab bidzalika kelawan mengkonolah mushalahah tadi, perdamaian tadi, ada MOU katakan gitu, kitaban ing sebuah surat MOU untuk bayar pajak dan mereka dilindungi. Ya tadi kemarin sudah kita jelaskan, sebetulnya pajak itu ya untuk di negeri Muslim itu dikenakan kepada non-Muslim. Yang Muslim zakat. Kalau negara kekurangan baru ditarik pajak gitu. Urut-urutannya hukum Islam begitu. Nah, kalau di sini di kita ini, jadi ya pajaknya ya ditarik full, zakatnya tarik full, ngelu. Ya. Makanya mestinya petugas-petugas pajak itu ya ngerti hukum Islam barang ngono.
Ojo dikejar pajak malah orang Islam kadek sidik di masalah ke, sedangkan yang non Muslim malah dibiarkan. Umpama itu tindakan yang tidak betul. Wal jizyatu utawi pajak iku dharibatun maliyatun, pajak harta. Takumu yang berdiri apa dharibah bin nisbati kelan dinisbatke li ahli kitab kanggo ahli kitab, berdiri muqamaz zakat ing dalam panggonane zakat. Di zakat itu sudah mengandung unsur pajak. Nah, mestinya maka tadi apa yang dilakukan di Malaysia sudah betul. Jadi orang yang Muslim yang bayar zakat, terus dia dapat bukti, tanda bukti pembayaran zakat dari Basnas, dari Basda, itu bisa dibawa ke Departemen Pajak apa gitu, untuk mendapatkan langsung pengurangan pajak, bukan nilai harta kena pajak. Beda itu. Binisbah kelawan nisbah lil muslimin. Wal farqu utai perbedaane alladzi bainaha kang ing dalem antarane jizyah wa baina zakat antara zakat iku annal jizyata. Sabun pajak iku takumu berdiri apa al jizyah ala asasin qadaiyin mujarrad, atas dasar keputusan pemerintah murni. Ala hini takumu ing atase waktu berdiri apa masyru'iyatuz zakat ala asasin ing atase dasar minad diyanah sang agama itu sendiri. Wal qadha lan ya putusan pemerintah ma'an hali bareng-bareng. Wa yu'tabaru lan diperhitungkan sapa al khadi'un wong sing padha patuh li hukmil jizyati maring hukum pajak mau. Diperhitungkan dakhilina ingkang masuk fi hukmil islamil qadai, ing dalam hukum pemerintahan Islam mengenai apa jenenge perundang-undangane fil mujtama'il islami, dalam masyarakat Islam. Wa illam yadinuna, senajan ora padha memegangi agama ngono sapa al khadi'un mau bi lan Islam aqidatan haidati aqidah fi nufusihim, meskipun tidak beragama Islam. Walidzalika lan krana arae wa illam yadinu mau fa inna alaihim, maka saat menika wajib ing atase al khadi'un apa Allah yujahiru, ento orang ngetokake terang-terangan sapa al khadi'un fi mukhalafati syai'in ing dalam nentang sesuatu min qawaninihi sing undang-undang Islam wa ahkam milan hukum-hukum Islam al-ammati kang umum. In illa ma yatadayyanuna min zalika, kecuali barang yatadayyanu kang padha beragama sapa mereka min zalika sing mengkono lah apa jenenge mukhalafati syai'in mau bi khilafi lan bedane Islam fi za'mihim ing dalam persangkaan mereka kasyurbil khamri kaya dene ngombe arak wa nahwilan sepadane syurbil khamr. Jadi mereka mau minum arak ya, tidak dikenai apa hukuman minum arak. Kalau Islam kan minum arak kena hukuman, kalau di persidangan terbukti maka dipecut 40 kali. Mereka tidak, tapi tidak boleh terang-terangan minum araknya. Di tempat tertutup, khusus untuk mereka tempat tertutup. Hada ifhamu tegese mahama sapa sira kabeh hada ikilah perkara. Wal farqu utai perbedaan bainal kitabiyin, antara kafir-kafir kitabi iku Yahudi Nasrani wa ghairihim laliyane alkitabiyin minal malahidati sange wong sing padha ingkar anane pangeran, sama sekali tidak percaya adanya Tuhan.
Wal wasaniyin lan wong-wong sing penyembah berhala. Fi amril jizyati dalam perkara pajak. Wa ya al farqu iku annal kitabiyin satune ahli kitab iku yumkinu mumkinake hum al kitabiyin apa ayan sajimu yen to selaras sapa al kitabiyin ma'al mujtama'il islami sertane masyarakat Islam. Wa nizamihi lan aturan Islam al-am yang bersifat umum. Ma'ahtifazihim sertane oleh ngreksa mereka al-kitabiyin bima kelawan agama ya dinun padha memeluk ngono sapa al-kitabiyin. Nah, ini beliau mengatakan bedanya apa? Kenapa Ahlul Kitab Yahudi, Nasrani dan kemudian disamakan juga Majusi itu boleh tinggal selaras ya di dalam katakan punya KTP gitu di negeri Muslim, tapi ditulis nanti di KTP-nya ya Ahlul Zimmah misalnya gitu. Mereka bayar pajak, mereka bisa menjaga agama mereka, tidak diganggu agama mereka. Lah kenapa? Ada keselarasan sedikit-sedikitnya. Ada keselarasan meskipun pada titik-titik tertentu ada keselarasan dengan ajaran Islam. Antara Yahudi, Nasrani, Majusi sendiri, ada sedikit banyak titik-titik kesamaan keselarasan. Lah kalau yang sama sekali tidak percaya Tuhan, ora iso piye selarase. Amal malahidatu ana pun utawi wong-wong sing padha ingkar Tuhan, tidak percaya ateisme. Orang yang tidak percaya Tuhan. Wal wasaniyun lan penyembah berhala. Wa asbahum lan serupane al wasaniyun. Iku falan tajida maka ora bakal nemoni sapa sira bainahum. Antara al-malahidah wal wasaniyun wa bainal mujtama'il islami lan antara masyarakat Islam qadron mustarakan ing titik-titik persamaan yagmanu kang menanggung apa qadron mustarakan nanggung al-insijama ing keselarasan idra yumkinu krana ora mungkin apa li fikratil ilhadi kanggo fikrah ateisme wal wasaniyah lan penyembah berhala apa antal taqiyah yaitu bertemu apa fikratul ilhad wal wasaniyah ma'al hukmi sertane hukum wan nizamil islami lan sistem Islam fi ayyi far'in ing dalem undine cabang minal furu'i sang pira-pira cabang li qiyam tanakuri karena berdine saling mengingkari wa takhalufi lan saling bertentangan bainahum antarane fikratul ilhad lan wasaniyah kali nizam islami mau fi a'maqil ususi ing dalam dasar yang paling dalam wal juduri lan akarnya. Al khamisu kaping 5 iku ya dulu wis nuduhake nek ing kita apa ma barang zakara wis nyebutu ing ma sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Indama marra nalikane lewat sapa Rasul bimana zili Samuda kelawan desane Samud. Annahu satmene kelakuan iku yukrahu dimukrohake lil muslim. Apa ayat khula yen mlebu sapa muslim diarul umamil khaliyah. Ing desa-desa perumahan-perumahane umat-umat yang sudah lewat. Miman nyatane sange umat atau kaum ahlaka wis menghancurkan ing man sapa Allah Gusti Allah bi kufrihim sebab kufur iman. Au ayyamurra utawa yen to lewat sapa muslim ala syai'in ing atase suci min asarhim saking bekas-bekase man ahlakuhumullah. Kau yang pernah dihancurkan Allah mbok serasa mampir ning kok kuwi mau perumahane. Kecuali kalau hanya menglewat sambil staditor bersifat untuk mengambil suri tauladan.
Betapa suatu umat yang punya kebudayaan tinggi pun hancur, luluh gara-gara ingkar kepada Allah dan Rasulnya. Illa wa huwa kecuali hale utawi al-muslim iku mu'tabirun mengambil suri tauladan. Bihalim lan kondisine man ahlakahumullah mu. Ya ta'ammalu hale gelem mikir-mikir angen-angen sapa muslim fi ma'alihim. Ing dalam gon baline man ahlakahumullah. Jadi betapa bahayanya orang yang ingkar pada Allah dan Rasulnya dihancurkan. Iku jangan-angen. Orang yang lewat karo seneng-seneng guyon-guyon mboten angsal ngoten. Biasane wong cenderunge ngono kuwi malah nggo pacaran risan bar wis. Nggih. Nah, kudune di samping mau kanggo angen-angen akibat dari umat yang menentang Allah kayak gini dihancurkan. Terus sambil memohon kepada Allah agar kita diselamatkan. Yas'alu hale jaluk sapa muslim Allah ing Gusti Allah taala al-afiyata ing terjaga. Aja nganti diazab kados niku. Wa rahmatalan diwelasi lahu kanggo muslim walil muslimin lan kanggo umat Islam yang lain. Ilhiya krana utawi diarul umamil khaliyah mimman ahlakahumullah ya. Iku manazilu pira-pira perumahan syahidat kang wis menyaksikan apa manazil mazharon ing penampakan min ghadabillahi saking kemurkaan Allah taala halim luhur sapa Allah wa sujilat lan wis apa jenenge diukir ala atlaliha ing atase reruntuhane manazil apa asarun dampak bekas-bekas min zalikal ghadabi saking kemarahan itu bahaya mongko te asar dampak bekas-bekasnya itu iku baqiyatun isih ana alaiha ing atase manazilmu ma'dari serta lewate masa wala raibalan ora ana keraguan iki wujud annallahu satune Gusti Allah azza wa jal iku innama taraka ang mesti ngejarake menyisakan sapa Allah kenapa bekasnya tidak hangus sama sekali hilang ngejarke sapa Allah hadil asara ikilah bekas-bekase masih disisakan fil ardi ing dalam bumi ada tujuan litakuna supaya ana napa asar iku ibratan dari tauladan li ulil basirati kang wong sing padha duweni peningal ati wal albabi lan duwe perasaan sing lembut kama audhuha hale kaya oleh wis jelasake sapa Allah zalika ing mengkono-mengkono mau ibrah mau fi kasirin ing dalam akeh min ayatihi saking ayat-ayat Allah. Fa minal khata'i mongko iku termasuk kesalahan al-kabir kang gedhe. Ayamu rauta yen to lewat sepal insanu alaiha ing atase asar sahyan halelali lahyan hare bersenang-senang, lupa dan bersenang-senang mau nggo pacaran nggo wisata yang dalam arti untuk seneng-seneng tok, do playon bocah-bocah bukan untuk berdoa pada Allah agar kita tidak dijaga, jangan sampai seperti itu. Layak ba'u hale ora memperhatikan sapa al-muslim minha saking asar bi ghairi mazhari syakli kelawan selain penampakan bentuke. Wah, bentuke apik yo. Awil bina utawa bangunane wah iki arsiteke apik. Wa nuqusi lan tulisan-tulisane indah. Aja mengono, ingat kenapa umat yang sudah berbudaya tinggi itu dihancurkan Allah. Ternyata karena mereka ingkar pada Allah dan Rasul-Rasul yang dikirim. Wa kam fil ardi lan utai pirang-pirang fil ardi iku ing dalam bumi min aibarin sayang suri-suri tauladan wa idhatin lan pitutur min hadzal qabili sayang ikilah jenis
Tazal kang terus menerus ngenopo ibaran idzat tudawi berputar-putar bermendengung berputar-putar apa ibarat idzat bilisani haliha kan lesal keadaane lesan keadaane ibaran idzat ala asma'in nas ing atase pendengaran manungsa ani tabiru tegese padha gawe yo suri toladan sira kabeh ya ulil absar he wong sing duweni peningal sing jernih walakin nasa tapi ne manungsa iku la yastami'una ora krungu sapa anas minha sang ibaran idzat illa ilama kecuali maring sesuatu yuaswisu kang ganggu ilahi maring anas sapa syayatinuhum setan-setane anas ala alsinati ing atase lesan-lesane niku wau ibaran idzat wala yuqbiluna ora padha madhep ngono sapa anas minha sang ibaran idzat illa ala mazahiril fanni kecuali ing atase penampakan budayane wal qimatil asariyalan nilai perkepurbaakaannya wa tarikhiyah lan bangsa sejarah. Asadisu kaping 6 wa alainal an lan iku wajib ing atase kita al-an ing dalam sekarang ini anna ta'ammala utawi yen to angen-angen sapa kita fil farqi dalam perbedaan baina siyasatihi antarane strategine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'al munafiqin serta orang-orang munafik wa siyasati lan strategine Rasul ma'a ashabihi serta sahabat-sahabate Rasul al mukminina shadiqin kang padha beriman lan jujur imane laqad takhallafa yakti temen wis padha ngeri 80 lebih orang ngeri kamar aita hale kaya wis ningali sapa sira sapa kasirun wong akeh menal munafikin sang wong munafik an hadzil ghazwah wa ja'u lan padha teka ngono sapa kasir ya taziruna hale padha gawe alasan sapa kasir lahu maring rasul bisyattal a'dzaril mukhtalifati dengan aneka ragam uzur macam-macam uzur sing macam-macam doae wa ma'adzalika lan sertane kaya mengkono mau ja'u ya tazirun mau faqad sofaha mongko temen wis memaafkan sapa Rasul anhum sanging kasir munal munafikin mau wa qabila lan menerima sapa Rasul ala niyatahum ing zahire munafikin secara zahir mereka minta maaf bikin alasan-alasan tapi Gusti Rasulullah untuk kepada mereka wa wakkala lan masrahake sapa Allah sarairahum ing rahasia-rahasia batin mereka ya kalau sesungguhnya mereka munafik diserahke Gusti Allah ilallahi azza wajal maring Gusti Allah wa takhallafa lan yo padha wae ora melu perang sapa adadun yasir hanya jumlah sing sedikit minal mukminin min ghairi ribatin sanging tanpa ana keraguan wala nifaqin ora munafik summa ja'u nuli padha sowan ngono sapa adadun yasir ilaihi maring rasul la yastani'una hal ora gawe-gawe alasan orang gawe-gawe ngono sapa adadun yasir uzron ing alasan wala kadiban lan ora kebohongan yasaluna hale padha njaluk ngono sapa adadun yasir hu ing denabi al afa ing permaafan wa safalan pengapura ma'azalika lan sertane iku mau wis njaluk ngapura maaf jujur nggih mukmin sejati faqad aqaba moko temen ngukum sapa Nabi hum ing adadun yasir dihukum ternyata walam yasfah lan ora langsung ngapura sapa Nabi anhum sing adadun yasir wa qad ra'aita hal temen ningali sapa sira mada qaswatil uqubati ing sepira kerase hukuman allati anzala kang wis nurunake ha ing uqubah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihim kelawan adadun yasir
Kenapa yang muslim mukmin sejati malah dihukum? Sing ngapusi sing munafik langsung dimaafkan, diterima zuhirnya. Tapi batinnya kan dipasrahkan ke Allah. Falimada, maka krana apa? Limada. Kenapa wis memilih ikhtara wis memilih sapa Rasul? Ma'al munafikin serta ni golongan munafik mau. Alina ing lemah lembut wa sofalan ngapura. Wakhtara lan milih sapa Rasul lil muslimin terhadap sikapnya orang Islam, menyikapi orang-orang Islam sing tidak berangkat tabuk. As-sadiqin kang bener-bener imane. Asidata ing dikerasi, wal ukubatalan dikasih hukuman. Wal jawabu taijabi ku anna syiddah wal qaswa. Saat menik kekerasan dan ketegasan fi hadal maqami ing dalam ikilah panggonan iku mulhirun sak janjane itu memperlihatkan lil ikrami maring mulyake. Kalau tidak Rasulullah tidak percaya akan iman mereka, untuk apa dihukum? Nggih. Jadi dihukum itu karena Rasulullah tahu mereka iman. Nah, kesalahan itu ben hilang ganti dihukum. Wa tasyrif kan mulyake hakikate. Hakikatnya ada memuliakan. Wa huwa utai ikram lan tasyrif. Itu pemuliaan karena seolah-olah Rasulullah mengatakan aku yakin kamu iman. Lah kamu salah tak hukum. Ngoten lho. Itu sebuah pemuliaan. Wa huwa utai ikram lan tasyrif ma iku ma sesuatu. La yastahilu kang ora patut hu ing ma. Sapa al munafiqun. Orang munafik tidak pantas untuk dimuliakan. Wajar ke. Alasan ngene yo. Alasan yo, ngono kemana. Sak karepmu. Wa kaifa lan hal kepriye yastahilu berhak sapa al munafiqun antanzila ing yen temurun apa ayatun ayat fi taubati min diterima taubate al munafiqun wa afillah lan pengapurane Allah anhum sang munafiqun. Orang-orang yang dihukum keras oleh Rasulullah itu kan akhirnya temurun ayat langsung dari Allah memaafkan mereka. Nah ini kan munafikun tidak berhak untuk diperlakukan seperti itu. Ini luar biasa penghormatan ini. Ketoke hukuman ing penghormatan. Summa innal munafiqin. Nulis saat ini orang-orang munafik mahkumun alaihim. Yo tetap dihukumi. Ala ayyi halin ing atas keadaan bagaimanapun. Anahum saat ini al munafiqin ku kafarah kafir. Yeah. Meskipun penampakannya muslim. Wala yunsila lan ora bakal bisa melepaskan hum ing munafikin apa syai'un siji-siji mimma sanging barang-barangnya tazuharuna padha menampakkan sapa munafikun bikilan maafid dunya ing dunya jubahan sorbanan mamane ngono sok-sok jadi muslim sejati itu tidak akan bisa menyelamatkan mereka katakan begitu minadarkil asfali saking undaan sing paling ngisor finari dalam neraka dalam inti ping neraka yaumal qiyamah ora iso wa qad amara hal temen wis perintah sapa asyari'u Allah sing ngatur jala halimuhu agung luhur apa jalaluhu sifat keagungane asyari anna da'a ing yen ngejarke sapa kita hum ing al munafiqin. Jadi sikap Rasulullah sekedar tahu saja wis kono asal tidak melakukan tindakan yang benar-benar langsung merugikan Islam. Dijarke 5 maring barang tazuharu padha menampakkan sapa al munafiqun bi iklan ma wa nujri lan kita memberlakukan al-ahkam ad-dunyawiyata ing hukum-hukum dunyawi hasaba zawahirihim ing dalam sesuai karo penampakan zahire munafikin. Fa fi ma tahqiq
Lan ing dalem apa atahqiqu utai nrencakake. Untuk apa kita menelitikan ambawati ini azharihim sanging jeruane uzur-uzur mereka. Wal haqiqati aqwalihim lan hakikae ucapan-ucapan mereka. Wa fi ma lan iku ing dalem apa muaqabatu mutai neksa mereka di dunia. Alama ing atase barang qadiyas turu kadang muncul apa ma anhum saking al munafiqin mingkil bin sang kebohongan. Wa nahnu halauta kita iku inama nukti angin sene aweh sapa kita hum ing munafiqin az-zahira sing zahir bae. Faqat hale bloko minal muamalah sang pergaulan wal ahkam lan beberapa hukum. Kama yubduna hale kaya oleh padha ngetokake ngono sapa munafiqun lana maring kita hum yo al munafiqun aidan az-zahir faqat ya zahir tak min ahwalim sang kondisi-kondisi al munafiqun wa qaidim akidah kita al munafiqin qala ngendikan sapa Ibnu Qayyim wa hakadha lan hale kaya dene mengkono mau ya kita perlakukan secara zahir ya fa'alu nindakake sapa Rabbu pangeran subhanahu kelan maha suci ar-Rabb bi ibadi kelan hamba-hambane ar-Rabb bi uqubati jaraimihim ing dalam menghukum kesalahan-kesalahane ibadihi bayu adibu monggo justru melatih adab sapa Arab abdahul mukmin ing hambane sing mukmin alladzi yuhibbuhu kang wis mencintai sapa Allahu ing abdahu wa huwa halitai Gusti Allah ku karimun zat sing dermawan indahu ana sandinge abdi bi adna zillatin wa hafatin kelawan paling sithik-sithike kepleset lan kesalahan. Jadi kadang-kadang malah hamba yang disukai Allah itu salah sithike dihukum. Musuh munafikin malah dijarno kuwi urusane besok ning akhirat. Fala yazalu mangko ora lebar-lebar sapa al-muslim yang dihukum tadi itu yang disebut untuk kemuliaan cara kita pikir. Fala yazal mukara lebar-lebar sapa muslim mukmin iku mustaiqizon selalu dalam kesadaran hadiran tur iku kewaspadaan sadar dan waspada aja nganti nabrak hukume Gusti Allah. Wa amman anapun utai wong-wong kaya wong munafik mau. Sakata kang wis gugur sapa man min ainillahi sang mata Allah. Wa hana lan dadi asar sapa man alai ngatasé Allah. Fa innahu mangko satune Allah iku yukhalli membiarkan ngono sapa Allah bainahu antara man wa baina ma'asi lan antara maksiat iman sepanjang tidak nampak oleh yang lain gitu. Wa kullama ahdasa lan semangsane menciptakan atau menggawe-gawe ngono sapa man zamban ing dosa ahdasa mongko gawe-gawe ngono sapa Allah lahu kanggo man nikmatan kenikmatan. Jadi kadang wi namanya istidraj ngoten niku. Ana wong nentang Gusti Allah ora taat ning malah sukses misalnya gitu secara duniawiya. Istidraj dilulu wa alam lan ngerti sapa sira annafi hadis Ka'bin satu niku ing dalam hadis Ka'ab atawili kang panjang hadismu allazi zakarna kang wis nyebut sapa ingsun hu ing hadis ibaran apa ana pira-pira suri tauladan hadis Ka'ab wa dalalatin lan pira-pira petunjuk hamatan kang penting nazkuru kang bakal nyebut sapa ingsun minha saking ibar lan dalalat ma ing barang yali bakal teko apa ma walhamdulillahirabbil alamin.